Bismillahirrahmanirrahim wa kullu nassin awhamat tashbiha awilhu aw fawid warum tansiha. Harokate sing bener wa kullu nassin gentos fathah napa? Wa kullu nassin. Dados menurut nahwu sing fasih niku ora oleh muni zaidun idribu napa? Zaidun idribu. Dadi zaidun utai zaid iku idrib mukula sirahu ing zaid. Karena itu berarti kalam khobar tapi ngangge insya napa? Insya itu cara mainstreamnya orang nahwu mayoritas darani boten angsal. Ya meskipun ada saja yang membolehkan kados Imam Akhwas ngolehno zaidun idribu. Ya sing bener ku zaidan ing zaid idribu. Ya, karena ben napa? Ben tetap insya semua napa? Insya semua. Tapi ada juga ulama yang membolehkan zaidun utai zaid iku idribu. Ya, nah berarti berikan wa kullu nassin iku awilhu napa? Nah, tapi tentu itu enggak standar. Sing standar itu wa kullu nassin awilhu ben tetep kalam insya napa? Karena ben nak cara kowe dadi wong alim nahwu kan tersiksa misale zaidun idribu jumlahe khobariyah kok kalame sangka insya. Mergo fi'il amar iku napa? Insya. Mesti ahli nahwu ya tersiksa, nek ora tenang wae. Terus masalahnya apa? Alhamdulillah soe goblok barokah no. Goblok barokah. Sing syukur ya. Alhamdulillah kok sing syukur. Wa kullu nassin ing saben-saben nas. Auhama kang ngekeki salah cipta ponas atas biha ing serupane Allah ning makhluke. Setiap nas Quran atau nas hadis sing zahire iku Allah mirip makhluke. Awil mongko nak wila sirahu ing nas. Jadi kabeh iku buta ulama urip nggih, buta ulama sing tesih sugeng. Dadi nek ana lafaz ning Quran sing zahire Allah mirip mek makhluke, solusine napa ditakwil napa? Ditakwil. Misale Allah ngendikan ya duwahi fawqa aidihi, mutai tangane Allah sak ndhuwure tangane wong kafir. Kan dadi ribet. Kowe ora usah terus bayangno Allah di tangan. Dawane sepira, bentuke piye kan berarti ada tasbih apa? Ada tasbih. Nah, padahal kaidah bakunya Allah mukhalafatul bil hawadisi, maka harus kita takwil. Atau misalnya Allah nanti ngendikan wa alqaitu 'alaika mahabbatan minni walitusna'a ala aini. Jadi Nabi Musa saking disayangi Allah itu wa alqaitu lan numibano ingsun 'alaika ing atase sira mahabbatan ing rasa seneng minni saking ingsun. Terus Nabi Musa didhawuhi Allah walitusna alan digawe sira Musa. Kowe digawe ala ini mergo ben nyenengno mripat ingsun. Jadi Allah itu butuh pemandangan yang menyenangkan, terus Allah itu nggawe sinten Nabi Musa. Mergo roh ndelok kowe kesel piye ra roh pokoke terus Allah itu butuh cara dohiri ayat itu Allah butuh makhluk sing dadi senengane. Ya utamane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah gelem ra gelem ya oleh maknane ngene. Walitusna alan supaya digawe sira Musa, kowe digawe ala ini ing ngatasé pandangan atau pengawasan ingsun. Kayak dalam bahasa Indonesia kan ya sama, misalnya mata-mata presiden sampai kemana-mana, mosok meripat fisik. Meripat fisik ya digawa presiden ngalor ngidul. Maksudnya mata-mata presiden di mana-mana kan apa pengintainya atau intelijennya. Paham ya? Jadi kabeh iku normal ya, takwil itu logika napa normal. Kaya kowe wong sugih kan istilahno kaki tangannya di mana-mana. Memangnya monster kan ya ora, tapi maksudnya iku ya kekuasaannya napa di mana-mana. Paham? Jadi setiap nas yang seakan-akan Allah itu mirip makhluknya, maka solusinya ditakwil. Mane ngaji ku jihad, ngono seneng. Seneng banget ngaji. Mergo napa wong ben waras meneh napa? Mane bener ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dzikrullah wa ma walahu au aliman au muta'alliman. Dadi serang kena laknat mok wong mulang mbek sing diulang. Bolak-balik wong goblok ya barokah. Karek teko ngaji diulang bebas laknat, oh. Amit-amit tenan. Lan kadang dadi wong alim yo ngeluh. Mergo ujung-ujunge padha. Ujung-ujungnya apa? Misalnya, bahak untuk swarga, enggak pengumuman kedua ya brand penggemarnya, rusak. Ya, jadi rugi ya sini itu ngalim rugi, karena memang kene sing kangelan, kono sing tampa mateng,
Penak dadi wong bodho penak. Tapi kula ora kepengin, yakin ora kepengin. Masuk penak ora kepengin. Ya eling-eling. Jadi wong alim mesti tersiksa, kaya Imam Asy'ari ku tersiksa. Mergo piye-piye akeh lafadz ning Quran hadis sing dhahire iku Allah mirip makhluke. Kados wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Kadang Allah ya susah, di istilahane Quran Allah ya susah. Aku roh kelakuane Firaun susah. Jadi pengiran aku roh kelakuane Firaun susah. Istilah pengiran yo falamma asafuna, napa? Kan asifa ya safu asafan. Kita alat tesoro kok asifa ya safu asafan. Diikutkan wazan af'ala. Mestinya kan asafan apa? Terus amana jadi dari amana. Terus dielal jadi apa? Amana. Berarti asafa jadi asafa. Nah, falamma asafu mongko sumangsane gawe susah sapa Firaun wa qaumuh. Gawe susah nak ingsun. Ribet ya ora Firaun sak bala-bala ini susah. Kan terus pertanyaannya, mosok Allah susah? Tak butuh pelipur, butuh psikolog, kan ribet. Maka harus kita takwil. Jadi nak makna wile ini, falamma asafu mongko sumangsane gawe tersinggung, maksudnya gawe muring-muring. Sapa Firaun lan balane nak ingsun. Akhdabuna. Kelakuane Firaun seperti itu bikin saya marah kata Allah. Intaqomna minhu. Paham ya terus. Jadi semua kalau tidak pas itu harus ditakwil. Ya kowe lah misalnya kowe kan melarat terus tak omong, "Cah iku lho, saiki sugih." Ya sugih cah pondok lagi entuk wesel paling 200.000. Kan harus ditakwil. Aja kok mbok sugih. Wah, koyo Abu Rizal Bakri. Ya ora ngarah rai-rai ngono sugih. Maksudnya kabeh kan utawa kowe misalnya suatu saat darane, "Kowe iku lho pintere cah ngene iki sepiro." Paham ya? Ya iku ora takwil ya pancen ngono, kudu proporsional. Tugale wong Jawa. Iku lho gantenge wong Jawa nganti sepiro. Koyo artis-artis Indonesia iku lho wayu. Dua kok ning gone Uzbekistan, ambek bakul kebab tuntas oh. Artis Indonesia kon dolan ning itu sing cerita artis. Saya itu paling enggak suka main di Uzbek karena itu tadi ketemu bakul kebab tuntas. Ya wong lanang-lanang Indonesia sing artis sing ganteng-ganteng dakok ning Uzbek. Ambek kernet bis. Ganteng di kira. Ganteng di. Ya mereka kabeh ditakwil, yang ganteng Indonesia sepiro. Apa meneh orang paling ayu di Afrika. Kula nak ndelok Miss Afrika, wong paling ayu di Afrika. Kowe wong Indonesia delok bingung. Ya ayune nang ndi maksudnya. Kruwite wireng kok. Waduh. Ribet kan? Nah, kabeh apa ditakwil. Dadi barang nak ora proporsional iku kabeh ditakwil. Ya kira-kira ngono logikane. Dadi nek ana lafadz ning Quran atau ning hadis kok zahire ku nyulayani kaidah, yaiku misale zahire kok ana serupane Allah ning makhluke, iku kabeh napa ditakwil. Kaya Allah kok dhe mripat, kok berarti mirip makhluke, berarti duwe pemandangan sing riayah napa? Dadi namanane wasbir lan sabar sira Muhammad fa innaka mongko sak li hukmi rabbika maring ketentuane pangeran sira. Muhammad ki nglakoni hukumku tenang-tenang ae sing sabar. Fa innaka mongko sak temene sira Muhammad bi ayunina dalam pengawasan ingsun. Maknane dalam penjagaan ingsun. Kayak kowe misale bayimu dolan. Oh itu dalam pengawasan saya. Misalnya intelijen ngomong masyarakat ini dalam pengawasan saya. Maknane dalam lindungan pandangan saya. Paham ya? Jadi fa innaka bi ayunina tahtari ayatina wa khifdina. Kamu Muhammad tenang-tenang saja karena kamu dalam pantauan saya. Maknane pantauan saya dalam perlindungan saya. Jadi ora kok maknane fa innaka bi ayunina kowe ning mripatku karena enggak ada mripat secara fisik. Karena kalau itu terjadi berarti ada tasbih. Paham iku jenenge apa? Wa kullanassin auhamat tasbiha awil. Ya jadi soalnya betina ngaji ini, soalnya terakhir tanggal 14 ribet, kiai kok parani. Kalau mulang ya kepeksa, jadi kalau makomnya itu sebar subuh eling pangeran, terus wiridan eling pangeran, gara-gara nong pasanan ngaji ribet. Ribetnya kalau diulang ya mesti alim di baro tambah. Lo cara tak ulang mesti alim semangat tuh. Tapi sumbut tuh. Dimurangi esuk-esuk melek sebelah pancet ya. Ora ono berkah. Ya, tapi mau anak sama kan untuk ganjaran wah ya ribet ngono. Nah, ganjaran ora usah ngaji kan wiridan dan dalail ngono ganjaran.
Ngaji golek ilmu, aja golek barokah aneh-aneh ngaji golek ilmu. Wa kullanasin lan ing saben-saben nas auhama kang ngekeki salah cipta penas atas biha ing serupane Allah ning makhluke. Carane piye awil mongko nak mila sira hu ing nas. Mesti nak wil apa? Memaknai direkayasa sedikit supaya sesuai kaidah. Jadi ada unsur apa reka? Yasa takwil kemana dotak atik ben sesuai kaidah. Ya mau misalnya ya duwahi te tangane Allah. Lho Allah kok di tangan ya ditakwil. Kalau orang itu banyak kaki tangannya berarti banyak kekuasaannya. Berarti ya duwahi berarti apa? Kekuasaannya Allah iku fauqa aidihim jauh di atas kekuasaan mereka. Atau pilihan kedua aufawid utawa nyerahno sira. Stes kowe muni ra paham, iku ya apik. Bolak-balik goblok ya apik ta. Takwilane piye gak paham, terserah Allah, wallahu a'lam. Iku ya oleh. Dadi tafwid itu satu makom tertentu. Mulane goblok ku ya mau barokah mau. Misale ya duwahi lho iki kok ana Allah kok di tangan iku piye? Wallahu a'lam. Iku ya solusi ya. Fawid apa? Dadi koyo makommu tafwid. Oh. Tapi tafwid ku ana sing anjahlin apa? Anjahlin. Berhubung ra paham wis mbuh iku kersane Allah. Warum lan nejo sira tansihan ing bersihna Quran. Sementing ngene mental apapun cek takwil, cek tafwid niate bersihna Quran sangka makna sing sawangane Allah serupa makhluke. Lah ning Kanjeng Nabi ya padha, misale ana lafat sing zahire Nabi ku dosa, ya padha ditakwil. Karena secara kaidah Nabi itu harus maksum, terjaga dari kesalahan atau sangka dosa. Nanti kalau ana lafat ngono ya sama kita takwil. Misalnya ana ayat liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika. Ya kan? Di situ kan jelas Nabi disebut min dzambika. Napa? Supaya Allah memaafkan kamu Muhammad min dzambika saking dosamu. Nah, ya harus kita takwil karena mosok Nabi dosa. Nak nabine dosa apa menek umate. Nak umate karuan berarti mau dosa bolak-balik. Nganti meh matek wae cek dosa. Lah meh mati ra dosa piye wong desa wis melarat, ape mati cek kober nyentak bojone. Wis mati awake lara kabeh, bocah kok nyupuk ngombe kok suwi bareng dicupukno matek. Le wong nak wali ape mati wae ngamuk sik. Ngono malaikat tak agak simpati to. Kere nyentakan ngono. Wis apa? Kere. Nek wis muga-muga disepuro pangeran kuwi. Yo agak-agak ya disepuro, wis wong akhir-akhir jelas ra disepuro sakake kan. Mau kula cerita ya, baleni malih. Takwil itu tidak hanya ketika Allah mirip makhluknya, juga ketika Nabi misalnya nyuwun sewu cara zahir diarani dzambika, napa? Ya harus kita takwil berarti liyaghfira sepuro nyepuro sapa Allah laka maring sira liyaghfira laka wahu ya ma taqaddama min dzambika berarti liyaghfira sepuro nyepuro laka maring sira Muhammad liyaghfira laka sapa Allah ma ing perkara taqaddama kang wis kliwat apa ma min dzambika saking kesalahan sira. Kalau salah itu kan gak mesti dosa, napa? Salah itu ora mesti. Kadang malah bagus salah iku nggo syariat, ya. Salah itu kadang bagus untuk apa? Syariat. Misalnya gini. Umpama wong biasa irung awas kena salah. Sekali salah setengah kafir. Mergo darani Nabi kok maksiat. Tapi Nabi itu boleh salah. Salah itu beda dengan dosa. Kadang Nabi harus salah malah untuk jadi syariat. Salah itu beda dengan dosa seorang. Salah itu beda dengan dosa. Misalnya gini. Kowe kok salat zuhur 2 rakaat, mesti tak arani salah. Yo salah, yo lali, yo nglamun, yo wis pokoke keliru. Beling utangi, beling kasus, pokoke keliru. Tapi Nabi itu akan didesain Allah pernah salat zuhur 2 rakaat. Itu salah tapi tidak dosa. Salah, duhur kok 2 rakaat, tapi tidak dosa. Masyhur kan setelah duhur 2 rakaat, riwayatnya itu hanya 2 duhur atau asar. Tapi ada yang banyak mengatakan duhur. Pokoknya hanya duhur dan asar. Setelah Nabi kondur masyhur itu setelah dekati pintu, karena pintunya Nabi dengan pintu dalam itu sama, pintu masjid sama pintu dalam. Dawe Nabi itu sebelah apa? Masjid. Makanya masyhur ya ini dalme Nabi, ini masjid, ini dalme Nabi itu hanya satu pintu, napa? Di sini dalme Sayyidah Fatimah ini terus ya sudah. Makanya masyhur semua tamu itu nunggu Nabi di teras masjid. Kalau Nabi sekali masuk dalam itu enggak ada yang tamu berani ke situ karena milik keluarga. Kalau Nabi keluar, keluarga juga agak ganggu karena ini milik publik, milik umum. Masyhur ketika Nabi sudah masuk, sahabat tuh geger. Wah ini duhur model anyar, berarti mulai sesuk duhur mau 2 rakaat karena ini duhur terbaru. Apa? Berarti cara teori nasah
Manso, seneng sahabat kowe ini seneng wae. Sesuk zuhur gak 4 rakaat, 2 rakaat. Karena ngambil yang terbaru. Tapi ada sahabat, iku ganjil jenenge Dzulyaden. Ketika Nabi sudah mau kundur, sudah mau masuk jenenge sahabat, gak diperadaban karena ini gak akabirus sahabat, tidak akabirus sahabat, tidak termasuk sahabat-sahabat besar. Ya Rasulullah, aku sirati sholatu amnasita. Niki salat model anyar pancen jenengan lali. Sewantai deh. Nabi balik teng mihrab, terus fa'at bala alal hadirin. Nabi menghadap, ahakun makolahu Dzulyaden. Apa betul tadi yang dikatakan Dzulyaden kalau saya hanya sholat 2 rakaat? Terus sahabat bilang, naam ya Rasulullah, ya itu betul. Nabi terus takbir lagi menambahkan 2 rakaat. Ini Nabi didesain salah, ya jelas salah kan, wong 4 rakaat kok jadi 2 rakaat. Tapi bukan berarti dosa. Karena akan menjadi syariat bahwa cara menambahkan sholat ketika lupa. Itu jenenge apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Masyhur dawuh Nabi apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Saya itu tidak akan lupa, tapi didesain sama Allah lupa supaya jadi sunnah. Makanya Nabi ya diutang. Ben umatir roh carane diutang sing bener iku piye? Lah sing ditiru utange tok ora bener e. Lah iku mari perkara kan iku. Nabi iku nak diutang wong iku dikeki rohen. Saking kepinginnya Nabi setiap saat nak kapundhut itu aman. Nabi iku nak utang wong iku dikeki rohen. Rohen iku wathiqah. Sehingga nate utang tiang Yahudi 1 gandum berapa dikeki wathiqah, rohen. Jadi setiap saat kayak mati itu ora masalah. Jadi misalnya utang kancamu 2 juta. Kayak sepeda motor. Kayak emas, mesti kowe rohene ra duwe, utange gelem. Jadi niru utang iku mung separo tok. Nabi iku nak utang tiyang nyukani rohen. Rohen niku jami masyhur kan Nabi ketika wafat masih ada diruhu napa baju perangnya di orang Yahudi sebagai jaminan utang. Lha iku luwih clear, mergo luwih gampang kan? Napa? Luwih gampang. Kenapa Nabi utang? Apa-apa ra iso nyukupi Nabi ne? Tentu bisa. Tapi nggo syariat nak wong ora iso ra butuh wong liya, wong ora iso ra butuh wong liya. Akhirnya Nabi nyontoni awake ditakdir utang. Tapi kamu jangan mengatakan Nabi itu utang karena kebutuhan. Nabi utang mergo didesain pangeran uripe Nabi, gesange Nabi kaya umume wong. Ya tahu duwe utang. Ya tahu dineng bojo. Tapi bojo dari syar, oh dineng sunat, burine sunah Rasul tahu dineng ya goblok kowe. Nabi tahu dineng bojone sak wulan. Cuma umatnya nganti 2 tahun ya gak masalah. Karek nambahin apa? Nambahin. Ben Nabi ngalami kaya sing dialami umume wong. Kami melane masyhur kan intatu ba ila wa faqat sahat qulubukum wa intatu haro ali kan mergo Nabi nate dineng. Pertama dineng Aisyah, terus suwe-suwe dineng Hafsah. Terus 2 orang ini bikin gerakan ngeneng Nabi. So bojo so ngeneng kabeh. Ya tahu. Piye kira rasane dineng. Sakulan. Nabi wong para pangeran temenan ae. Warang dineng Nabi ndonga mbek pangeran duwe komunitas langit. Fa inna wa huwa maulahu wa jibril wa shalihul mukminin. Wah are bojone geter. Waduh dineng kok santai. Kaya kowe ndek bojo ngalim. Wong alim dineng malah mutolaah terus. Sing repot nak kowe wis hipersek dineng. Wah ya. Ya lara tenan. Wis woi lara tenan. Tapi wong alim dineng kan santai wae. Salat, mutolaah, salat, wis kere hipersek dineng sing wedok ya wis. Akhirnya sadok menghamba wae. Nah, di sini ini mulai ada suami takut istri. Sekere budak sek. Nah, Nabi ku ora ngono, wong alim ora ngono, dineng wis santai. Nabi ning kamar mbek pangeran. Bariku mula. Bojone sing nang mikir, wah cara Jawa wah piye malah santai-santai wae. Mana jogeman ngeneng bojo ngalim rugi. Endi dunia dhewe napa? Ndek keasikan dhewe. Ngene jarang wong alim kalah mbek bojo. Wong-wong ngene-ngene iki mesti kalah. Aku berkompal. Wis hiburane kelontok dineng. Wis kere hiper. Tuntas oh. Tuntas. Sentak langsung. Muga-muga disepuro pangeran wae. Ora disepuro ora apa-apa, ora jelas. Disepuro Kang pangeran Ghafur apa? Akeh sepurane. Ya dadi
takwil iku ora sekedar ning Allah. Nah ana ayat sing zahire nabi disalahno pangeran iku disalahno mergo dadi syariat. Napa? Kaya salahe nabi salat 2 rakaat dadi syariat, nak salat lali iku ora marai batal. Carane nambahi terus takbir ditambahi meneh. Jenenge apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Jadi kalau Rasulullah ditakdir salah, itu bukan salah dengan makna dosa, tapi satu kesalahan sing engko pembenarannya akan jadi syariat. Kok kanjeng Nabi dineng bojo ya sabar, terus malah parek pangeran. Wis biasa. Ben ku nyontoni umatnya akan ngalami masa-masa dineng bojo. Bedane ning sejarah Nabi Musa wulan kuwe 2 tahun. Paham ya, itu soal itu kan etika lah. Ben seru napa? Ben seru. Wis ra duwe dhuwit, tapi ya bolak-balik ra duwe dhuwit. Cuma Nabi terus diganjil waktu terus sampean salat. Nah ki ra duwe dhuwit malah bengak. Bengak wis ngono tok bedane. Nabi nate utang, ya jamekno baju rompi. Bedane kowe BPKB di sekolah, terus gak iso ngene. Ya tapi ya Nabi itu setidaknya itu ingin umumnya wong, nama? Umumnya wong diutang, ya Nabi diutang. Umumnya wong dineng bojo, ya nanti dineng bojo. Tapi kabeh sing dialami Nabi itu jadi panutan sing ideal. Nah, umatnya mau niru, tapi ra iso ya ora apa-apa, yen pantese umat ya ngono, pantese. Banyak Nabi. Nabi Ibrahim tahu disentak Sarah, iku yo bingung. Wong dhisik wong lanang nak ngakali wis pinter. Kuwanane kuno wong nak ngakali wis pinter. Wis Nabilah nak bab iku tetep ngakali, wis gelem ora gelem. Sarah iku bojone Nabi Ibrahim, wayune ra karuan jenenge Sarah. Singkat cerita Nabi Ibrahim akhirnya Rabi Hajar. Hajar ya ayu tapi wong cilik, wong biasa. Suatu saat Sarah itu cemburu. Cemburu tenan. Muake wong priyayi disaingi Hajar. Cemburu terus muni, Ibrahim. Wis pokoke aku ngakoni kowe wong apik tenan. Tapi aku bojo pertama. Syaratnya kowe kudu melukai Hajar. Waduh, Ibrahim pusing. Kono melukai mbok nom napa? Oh iya. Bowi kok ngene kowe. Waduh. Gak dilukai wedi istri pertama, ngelukai. Nabi kan wedi dolim napa? Wedi dolim, wedi dosa. Dotak adik piye. Padahal maksudnya Sarah mesti melukai pipine mbok ini benda elek. Ibrahim diakali. Ngelukai iki. Dadi awaluman sing nyindhik apa? Napa kuping iku Nabi Ibrahim. Dilukai. Seneng Sarah. Mergo sing penting wis dilukai. Jebule malah digo anting tak bayu. Lha iku wong lanang. Ribet mesti wong lanang ribet. Sarah wis iso nyalan. Lho wis tak lukai yo. Iku sekunan. Nah terus saiki wong do niru ngakaline tok ora niru pintere, napa? Ora niru bener. Dadi ya nabi ya koyo umume wong, tapi ya mau beda. Mulane eling-eling ya. Kalau Allah nyebut istilah dosa untuk kekasihnya itu mau kesalahan yang nanti jadi syariat. Kok ora mungkin wong kok salat mesti bener kan ya ora mungkin, mesti ana masa-masa lupa. Nah, berhubung masa lupa itu satu realitas pada manusia, kekasihnya Allah pun tahu ditakdir lupa. Bedane nak nabi pisan kowe bolak itu tok bedane. Tapi Nabi tetap tahu pisan-pisan. Nggo carane dadi syariat nak salat salah iku piye. Paham ya? Jadi sing ditakwil itu satu yang terkait nas-nas sing zahire Allah mirip makhluknya. Paham ya? Yang kedua, nakwil beberapa ayat sing zahire Nabi iku salah utawa dosa. Itu juga kita takwil. Paham ya? Juga kita takwil. Takwil macam-macam lah. Nah, ngendikane ulama tadi mimbabi hasanatil abror sayyiatul muqarrabin. Jadi barang sing mestine ora piye-piye cara kelas-kelas kita, tapi kalau kelas Nabi ora pantes. Nah, iku ya dianggap salah. Sementing ke warum dan sihan. Wa nazilan bersih sira Al-Qur'ana Al-Qur'an kalamahu tegese kowe bersihno ngendikane Allah anil hudusi sange unsur kemakhlukan. Jadi kabeh kalam Allah kudu mbok arani qadim. Nak kalam Allah qadim berarti apa wae sing terkait Allah kudu qadim, kudu terbebas saka unsur hadis. Ya, misalnya ana Allah cerita ning Quran, Allah itu setiap perempatan malam turun ke bumi. Ya mosok Allah medun ke langit mara bumi. Padahal medun iku pekerjaane barang hadis. Ya kita takwil. Maksudnya Allah misalnya nggone hadis to ning Quran, to ning Quran teng hadis ana keterangan Allah itu turun ke bumi. Manane apa?
rahmatnya Allah di sulusul lailil akhir itu dekat. Bukan Allahnya yang turun tapi rahmatnya yang turun. Kayak misalnya presiden ngirimi kue duit, tentu orang Islam, wah Pak Jokowi itu sangat dekat dengan Kiai A. Mosok dekat fisik, aman jagungan ngalor ngidul kan enggak, mau malah melanggar sosial apa? Distancing. Maksudnya dekat itu kok sering ngatur-ngaturi hadiah, kiainya juga. Nah itu kan orang akan tahu proporsi kata dekat. Paham apa kata apa? Dekat. Ya sama, Allah dekat dengan hambanya. Tentu tidak dengan makna fisik, tapi dekat rahmatnya, dekat peparingnya dan sebagainya. Pokoknya walhasil wa nazzilil qur'ana ay kalamah anil hudus. Semua yang terkait Allah kita bebaskan dari unsur hawadis. Wahdaran wedya sira intiqamahu ing siksane Allah. Mesti kowe ya kudu wedi disiksa Allah dengan meyakini Allah mirip makhluknya. Karena semua kekafiran dimulai dari tasbih. Allah disamakan dengan makhluknya. Fakulu nasin mongkoti saben-saben nas lil hudusi maring barang sing anyar dalan nunjukna apa nas iki alif lil itlaq ihmil nanggungno sira ala lafzi ing atase lafat alladikang qadalla kan teman-teman nunjukna apa lagi. Gamane ngene. Setiap nas yang menunjukkan Allah itu mirip barang hawadis, misalnya kados wau ya duwai faqa aidihim, maka kita takwil sesuai panduannya Allah sendiri yang ada di Quran. Iku jenenge apa? Alal lafzil ladzi qadalla, yaiku Allah memandu kita dengan kaidah baku, yaiku laisa kamitslihi syai'un. Ya sudah, itu panduan kita. Kalau Allah tidak ada sesuatu apapun yang menyerupainya, berarti nanti ya duwahi ya maknane ora tangan, tapi kekuasaan. Jadi gampangane nek kita nakwil Quran dengan ketentuan yang dibawa Quran sendiri. Paham ya? Quran kan punya maklumat. Iku napa? Laisa kamitslihi syai'un, Allah tidak akan sama dengan apapun. Lah saiki nek ayat 2 mbok maknani tangan, berarti Allah mirip makhluknya. Maka apa? Setiap nas Quran yang menunjukkan Allah mirip barang hadis, maka ditahmilkan sesuai panduan yang ada di Quran itu sendiri. Yaitu misalnya apa tadi? Laisa kamitslihi syai'un. Nah itu yang memandu semua kita. Sama Nabi juga gitu. Nabi laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Nabi itu satu figur yang disestatuskan Allah sebagai panutan. Nah kalau sebagai panutan kok dosa, berarti dosa juga harus dipanuti. Nah itu kan barang saya nggak bener. Saya ulang lagi ya, Nabi itu kan figur yang menjadi panutan. Lah anak Nabi dosa, berarti dosa juga harus ditiru karena Nabi itu panutan. Nah, maka kalau Nabi dikatakan dosa harus kita takwil karena nggak mungkin Allah nyariatno dosa. Nah, kenapa kita takwil? Nabi kan panutan, berarti dosanya juga panutan. Nah, itu rusak kan? Logika itu kan rusak. Nah, karena Nabi itu distatuskan Allah sebagai panutan, maka semua kesalahan yang ada pada Nabi itu tidak dosa, tapi murni basyariyah yang nanti jadi solusi ketika kita ngalami hal seperti itu. Kayak masalah sholat 2 rakaat. Nabi ge nate dineng bojone. Ya macam-macam. Ora kok terus wa minas syariah tukaran mbek bojo. Kama waqo alin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, kiai stres yo. Wah, wa min sunnati Rasulillah nang-nangan ambek bojo. Kama waqo adzali kali Rasulillah. Yo bocah kok. Iku nang bus warga tak gugat wong yakin. Ora ngono maksude. Nabi ku wis pirsa nak umate iku akeh-akeh dineng bojone. Terus Nabi nyontoni ngene lho dong, nak dineng tinggal sholat tinggal. Lah iku sing ra kena mbok tiru. Kowe dineng bojo malah milih menghamba. Kowe dira dikei wah ya ribet. Wong bojo elek kok dineng kok susah, apa? Kula sering dilapori tamu, Gus kula dineng bojo mun 2 wulan. Bojomu ayu ta elek? Nggih rapati ayu Gus, lha yo kowe gobloke. Dineng cek elek kok susah. Aku yo gumun mek masyarakat. Sakjane rata-rata bojone yo elek, jeneng kok susah. Cara aku seneng jeneng celek beneran. Apa? Mana duwene sitok wae elek ngeneng yo wis. Sebenernya wong Madura lho Jesus wis kok yang ditolong motornya dulu, ndak istrinya. Wah, itu di rumah masih banyak. Kalau motor hanya 1. Ya itu anekdot tapi masuk akal, cara kula setuju. Motor tiba anyar. Bojone tiba-tiba.
Kenapa ngurus motornya dulu? Wah kali itu banyak, ini satu dok. Seribet. Yuk kena ditiru. Bentik ranyam tuh. Eleng-eleng dadi nabi ya tau dineng bojone ya suwi kan rong sak wulan. Suwi. Pertama Hafsah mbek Fatimah. Tapi wong wedok iku jan jos tenan. Ngeneng iku gak lega. Nak tanang aku tok wong loro nabi cek ndek pitu. Kudu kasil ngenteng kabeh. Wah kan gerakannya kan luar biasa, Pak. Embargo masalah, embargo. Ya, tapi Nabi kekasih pengiran malah didawai intatu fa ila wa faqad saqat qulubukum wa intatu ali fa inna wa maulahu wa jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dzalika dzahir. Nabi malah wasik ning masrobah. Masrobah iku nggon sembunyine Nabi. Ning kono asik Nabi mbek pangeran, mbek Jibril, kadang-kadang sahabat teko ngaji. Tak warai nek dineng bojo. Wes mutolaah itkon. Ambek Rafa sithik-sithik. Apa? Mutolaah apa? Itkon. Wes bojomu ngeneng. Wes esuk nguamu suwan. Kaya kita wasi. Mutolaah itkon. Rafa golek kamus. Kamu sih Rafa golek Jibril. Paling bojomu langsung gendeng. Cara udah dibojo. Rumang samu terus aku darani ke paham. Aku wis ora nak kowe ora paham. Dadi nabi iku dineng bojone ora kok terus dadi syariat ke ben wong ngerti carane dineng bojo. Iku nek dineng bojo piye asik dengan dunianya sendiri. Ya sampean praktekno 2 tahun. No? Seru. Wa yastakhilu diddu sifati fi haqqihi kal kauni fil jihadi. Wa yastakhilu lan mukhalafah diddu sifati apa waliane ikilah pira-pira sifat fi haqqi dalam haqqi Allah taala kal kauni kaya dene anane Allah fil jihadi dalam arah. Wis kamane Allah iku la yahtaju ila makanin wala ila zaman. Ini ora usah mbok logika nemen-nemen, soalnya Allah iku qiyamuhu binafsi. Dadi kare sambayangno Allah duwe kursi, duwe singgasana, berarti Allah butuh kursi. Kafir kowe. Wong Allah iku zaman urung ana kursi, Allah iku wis wujud dan ketika wujud ya ora butuh kursi, ora butuh aras. Bahkan aras mbek kursi sing butuh Allah. Ya wis ngono. Nah soal ana istilah Allah iku ning kursi, Allah ning aras ya istilah raja ning ndi iku diistilahno duwe singgah sana. Iku mau istilah tok. Hakikate Allah ndak butuh itu semua karena Allah qiyamuhu binafsihi. Allah berdiri sendiri, eksistensinya enggak butuh yang lain. Padha misale nabi ku panutan. Lah saiki kok dineng bojo. Lah iya iku ben go contoh umate nak dineng bojo iku carane piye. Ya carane mau asik ambek pangeran. Paham ya ambek mutolaah kon ambek muntak manduk takoki kancane kok muntak manduk. Saiki aku ngerti jebule ra paham. Muntak manduk tak kenapa kamu muntak manduk? Jebule angel ya. Dadi manduk iya apa? Gak paham ini. Iya jebule ngaji iku. Jare kancane lagi roh to. Aku wis roh mulai dhisik. Akhirnya cocokan apa? Kenapa sering mutolaah? Lagi dineng bojo ya. Ya tak warai iki sampeyan nek dineng bojo iku apa? Mutolaah. Meskipun bojomu ya ora ngandel, tanggamu ya ora ngandel. Wis penting ana solusi, no? Wa jaizun fi haqqihi ma amkana ijad dan i'daman karizkihil khina. Iki bakal sifat jaiz. Wa jaizun lan iku wenang fi haqqi dalam haqqi Allah taala apa ma perkara amkana kang mungkin apa ma. Fi ijadan apane wujudnone ya idaman lan apane ora nganakno karizkihi kaya oleh rezekine Allah taala al-ghina ing wong sugih. Dadi Allah iku oleh wae nglakoni ngono ora mbok protes. Ya Allah sing pun sugih jenengan kei dhuwit sing melarat mbok barno ini ada apa ini ora usah ngono. Iku sifat jaise pangeran. Ana wong ditakdir Habib walim rezekine akeh kowe ora usah iri iku kersane pangeran. Ora oleh misal iku wis Gus ngalim mbok protes. Ya ora iso iku sifat jaise pangeran karizkihil hina. Terus pangeran ra iso mbok somasi ya Allah ini sudah kaya engkau kasih rezeki ini kita miskin kok. Jenengan biarkan ini gimana? Ini fenomena aman. Ya ora iso ngono jare pangeran terserah aku sing di dhuwit aku sing terus aku terserah. Piro-piro kira tak adab ngono. Kita kok macam-macam let kono malah. Wis sing sabar ki nak kere sing apa? Sabar, ora usah protes.
Gusti kula pun goblok Gusti. Mosok wis goblok ambek fakir. Ya ora usah protes. Biasa wae. Semeneng ae napa? Iku wis alim Gus duwe akeh. Ya ora usah protes pangeran kersane ngono. Muga kowe sing paringi sugih wae digasan malah. Wong ora alim mletene ngono, misale ki sing alim umat ribet ae. Tetep pangeran luwih pinter dibanding kowe anak-anak. Aku yakin, kowe diparingi ngalim, yakin umatnya kesel ya. Mesti ribet ya, mah. Kayak goblok ya ribet temen diparingi ngalim. Ya jajal koyo kowe melarat pola, misale kayak sugih koyo apa ya. Lah wis melarat ra di dhuwit, iku sik ngegeng ning perapatan anggere wong wedok dibedok. Lah dane yo nak sugih. Wong karuan bodoh ra ngalim yo ngomong mestine ngene hukume Jumatan nak wayahe Covid ngene lho ora iso ngaji kok bakas ngono lho dane ana iso ngaji malah fatwa manis bener ngene kira paham sithik-sithik wis ngaji bar kita beda kok mau ngaji di Gus Pak paham wis pokoke mau ono keterangan ngene ora usah baleni ora paham nyetel meneh aduh ribet wis pokoke urip meneh yo pokoke urip. Mana takoki pangeran, nek mata apa ning donya? Urip Gusti. Iku apa ning donya? Nyakseni nek jenengan pangeran nek kula kawula. Dadi kowe apa ning donya? Nggih dosa nggih macam-macam, tapi ngepurane jenengan gedhe. Wis ngono wis. Wis ngono nang teras-teras swarga. Serasa protes ya. Mulane musane boleh contohne karizki hil hina. Kaya Allah maringi rezeki wong sugih. Kadang wis ganteng, alim, sugih. Terus Mbah Mun wis ganteng alim putrane kiai sugih keramat. Kabudute cek ning malah ora usah protes. Niku kersane pangeran. Fa khaliqun mongko te Allah iku zat sing gawe li abdi maring kawulane Allah. Wa malan gawe perkara amila kang lakoni apa abdun ing mak. Dadi Allah sing gawe apa sing mbok lakoni. Muwafiqun tur Allah iku zat sing maringi taufik liman maring wong aroda kang ngersano sapa Allah ing man ayyasila yen to wusul sapa man. Dan Allah memberi taufik pada siapapun yang Allah ngersano wong iku sampai ke Allah. Maksudnya dadi wali atau wusul ning Allah. Tapi wa khadilun nan Allah sing menghinakan liman maring wong aroda kang ngersano sapa wa taala budau ing ngedohno man. Ya Allah sendiri yang menentukan wong iki ra perlu para kaku. Iki jenenge wa khadilun liman aroda bu'dahu wa munjizun nan uta Allah iku zat sing nglestarekno liman maring wong aroda kang ngersano sapa Allah ing man wa dawu ing janjine Allah ing man. Dan Allah yang bisa merealisasi janji-janji ning wong sing dijanjeni Allah. Misalnya Allah janjeni sing duha ngene-ngene tak paringi rezekine gampang. Ya terserah pangeran. Nak sing tepak ya munjizun. Napa? Bener-bener terjadi seperti itu. Ya ana sing ora dituruti mbek pangeran. Pangeran duka, Gusti kula mbok duha kok tetep melarat. Lah memang kowe iso maksa aku jare pangeran. Ya terserah aku sing pangeran aku kowe sing ribet. Sing pangeran aku kowe sing ribet. Lha nek misalnya ke protes. Jare jenengan nek sing duha rezekine jembar iku sing ikhlas. Lah kowe ora ikhlas ora malah lara gitu kan. Mestine ra ikhlas iku kenake azab. Pira-pira kowe ora tak azab. Diantem ngono malah lara ya, Pak. Misalnya Gusti kula di bojo cerewet ngene iki nek pangeran pantes kowe ora di bojo pira-pira tak kei. Pira-pira tak kei cah elek. Akhirnya kan gempun Gusti gempun pun. Pokoknya ora usah protes ya pangeran ora usah apa? Ora usah protes. Wa la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Pangeran des. Mano kula niku jarang ndonga. Ben pira-pira kita kei bojo. Mestine kire koyo kowe ora payu rabi. Dikonokno malah ribet to. Nang rasa protes ya pangeran supaya alhamdulillah. Wong ndongane alhamdulillah ala kulli hal wa alhamdulillah ala tetap puji bagimu apapun keadaan saya. Wah, supaya wiridane alhamdulillah ala. Nah wiridane kula benten alhamdulillah ladzi fi ni'matihi tatimmus sholihat. Nek wong mapan wiridane ngono. Alhamdulillah yang karena pujanya semuanya baik-baik saja. Nak kowe sementara wiridane po alhamdulillah ala kulli hal. Dadi wiridane yo beda-beda. Kula bolak-balik ngrungokno Kiai mapan. Mbah Mun nak wiridan alhamdulillah ladzi fi ni'matihi tatimmus sholihat. Kula nate ketemu Kiai melarat tapi wali. Wiridane alhamdulillah ala kulli hal wae perkara. Dadi ketara gaya wiridan cerminan apa? Cerminan. Si wali tapi kere, mulane wiridane apa? Alhamdulillah la kulli hal. Nek sing mapan-mapan ya alhamdulillah ladzi fi ni'matihi tatimmus sholihat wa fi dzikri sholihin tatanazzalul barakat war rahmat. Wis wiridane ngono. Iku otomatis kang reso mbok gawe-gawe wis ngono. Lah sing wis kliru wis melarat protes pangeran. Wis ngeri.
Fauzus Sa'idi utai bejane wong sing bejo indahu mungwe Allah ya fil azali wis ditulis ning azali. Kada syaqi wis kaya wong sing celaka wis ditulis ning azali semalam yang takil mengko ora usah ganti-ganti apa iku. Ya wis nek ditutur bodho ya bodho wae, ditutur celaka iku ora iso protes. Ngono nak protes loh Mahfud parani tulis ulang ngono. Iku jenenge semalam yang takil ora iso pindah. Lah soal soro syariat iku donga ya donga wae. Supaya ora usah protes, kabeh ditulis pangeran. Rufiatil aqlam wa jaffatis suhuf. Wa indana lan iku menurut kita lil abdi tetep ketika kawula kasbun te pekerjaan kulifa kang den mukallafna sapa abdun bi kelawan kasbi. Kabeh wong wajib ikhtiar, tapi walakin lam yu'athir. Tetapi ini orang labeti apa ikhtiar fa'rif mongko ngerti sira. Yo, nanti kalau kowe kere ini kan yo kepengin sugih lan bakat melarat lam yu'athir ikhtiar merono gunane. Wis ditulis bodho dek mutolaah ya lam yu'athir. Iki ngaji tauhid lho ya ora ngaji syariat. Ngono terus kira sinau ngawur iki. Iki latihan tauhid dulu ora latihan fikih. Nek latihan tauhid yo walakin lam yu'athir. Kowe oleh ikhtiar tapi lam yu'athir. Eling-eling yo. Kowe oleh wae kere ikhtiar tapi yo lam yu'athir. Iki ngaji tauhid, ngono nek bar ngaji dak kok kotak. Mun Gusti fikih malih. Lho ngaji kok kon protes, ngono mbok tau. Piye to? Gus kok semalam yang takil. Mosok Allah Mahfud gak kena didongani. Ya kena iku cara fikih kan bakas tauhid. Dadi kowe nak celaka ya celaka wae, nak kire ya kire wae. Soal kasbun niku lam yu'athir apa? Ya iku apal wa intana lil abdi kasbun kullifa bi walakin lam yu'athir fa gak ngefek napa? Gak ngefek. Wis ngaji kan ora usah mlebokno ati ngono tersinggung piye ora piye. Seneng ngatur pangeran, bocah kok biasa wae napa? Biasa. Mane kula nu santri macam-macam di mungkin barno ngono lam yu'athir napa? Lam yu'athir. Gak ngefek kok. Ya iki praktekno sampe nak bojomu judes ya lam yu'athir. Tapi ngerti-ngerti wis dikranyam ya. Fale samengko ana sapa wong majburan wong sing dipeksa ya ora wal ikhtiaron wong iso ikhtiar ya ora. Dadi wong ya ora majbur ya ora iso ikhtiar. Wong iku wale salan ora ana apa saan iku kulan ing saben-saben suci ya falu nglakoni sapa wong ikhtiaron kelawan sak karepe dhewe. Dadi kamane urip iku ya ora majbur ya ora ikhtiar. Tapi apapun pilihannya Allah, kowe ora duwe pilihan. Pokoke masyaallahu kana wa malam yasa lam yakun. Wis ngono ae. Fa yusib mongko lamun ngekeki ganjaran sapa Allah nak ing kita ya fa bi mahdil fadli iku muk mergo saking fadhole Allah, murnine fadhole Allah. Kaya kowe ndek dhuwe iso urip, iso ngombe oksigen, kabeh ku muk kersane Allah. Ora kok perkara kowe berhak apa ning alam raya iki. Kowe lahir digawe Allah, bumi digawe Allah terus nuntut Allah. Gusti kula pun saleh kok mboten sugih, saleh mbahmu ne. Masuk kowe saleh berhak apa ning Allah Ta'ala. Kowe iso mangan, iso payu rabi kabeh fadhole Allah. Ora iso nganggo ganjaran andalamu ganjaran. Ganjaran apa? Misale kula salat Gusti, sing kersane salat sapa? Aku. Kula sujud bathuk sing gawe bathuk sapa? Tetep ora iso gugat pangeran ora iso. Pokoke kabeh fadhole Allah. Wa yu'adzib lamun nyiksa sapa taala fa bi hadid adli mongko murni lan sifat adile Allah. Ora iso ke Gusti kok mun salat kok jenengan siksa. Ya ora iso, terserah aku to sing gawe aku. Pokoke musuh pangeran wis pokoke kalah kowe mesti kalah. Ya tapi atok kalah musuh pangeran nglawan. Ya wis atok nurut ae apa? Nurut ae mbek pangeran semalam aman apa? Aman. Sesuai hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa qauluhum te pendapate wong akeh dalam hal ini Mu'tazilah. Inna shaha satune nglakoni kaapian wajib ali ngatasé Allah. Iku zuhurun, utahe pendapate Mu'tazilah zuhurun bohong. Ma alaihi ora ana ing ngatasé Allah wajibun te kewajiban. Nek cara Mu'tazilah iku Allah wajib melakukan yang terbaik. Wah iku bohong dari ahli sunnah wal jamaah. Lah Allah kok wajib-wajibno berarti Allah diatur oleh yang lain. Muni mbok wajibno iku berarti Allah kena aturan. Cek mlitene ana wong wani ngatur pangeran. Bohong Mu'tazilah. Jadi Allah kok mbok umumno ngene. Ya Allah, seharusnya engkau begini. Engkau itu wajib memberi rezeki orang miskin. Harus begitu loh Gusti. Iku cara Mu'tazilah. Wah iku zurun bohong. Wong pangeran kok diwajib. Itu berarti kan Allah punya atasan yang mengatur Allah. Itu tidak boleh. Makanya Allah tidak wajib melakukan sesuatu sing jaiz, terserah pangeran. Nanti bener Quran Allah tetap yaf'alu ma yasha. Allah melakukan apa saja yang dikehendaki. Ora iso Allah mbok atur-atur.
Ya Allah, seharusnya engkau itu memberi rizki yang miskin. Kan kasihan Gusti Allah. Harusnya berarti kowe kan di otoritas di atas Allah. Enggak boleh seperti itu. Paham ya? Tetap Allah nglakoni. Lah umpama Allah ngrezekani wong miskin ya ora krana wajib, krana fadhole. Eling-eling ya. Alam ya rono ta orang ngerti sapa Mu'tazilah ilamahu ing oleh nglarani Allah alat faleng pira-pira cah cilik wasiban seperane atfal. Cah cilik arep di dosa ya ono lara kadang. Kadang ya di bapak melarat, di mbok melarat judes. Ngono ya lara kabeh. Wis cilik di mbok judes bapak ora tanggung jawab. Lara gak cah cilik. Lara padahal urung duwe dosa. Mergo Allah tidak kena aturan apapun. Allah kabeh ya faluma. Meskipun tentu faktanya Allah akan melakukan sesuatu bimuqtadul hikmah. Pasti yang dilakukan Allah itu sesuai apa hikmah. Tapi tetap tidak atas nama keharusan, tapi atas nama yaf'alu ma yasha. Fahadir mongko wedya sira almihala ing siksa. Iki macem-macem ngatur-ngatur pangeran. Kira kada siksa pira-pira fahadiril mihal. Mau ngaji tauhid itu penak, terutama ngusin bodoh-bodoh. Terus untuk justifikasi, no? Oh, jebule bodohku itu wis ditulis toh. Nah, alhamdulillah. Salahnya di mana? Ya ora salah lho, dul mesti tulis. Salah ya bodoh iku. Wajah izin lan iku menang ali ngatasé Allah apa khalqu syari gawe elek, wal khairi gawe apik. Kal islami kaya gawe Islam, wajah kufri lan gawe bodoh kekafiran. Bener Said Abdul Haddad wal khairu wasyarru biyadillah. Terus kalau terus nang. Wa wajibun niku wajib apa imanuna iman kita bil qadari lan qadar. Kowe kudu iman be qada qadar. Nek sing mbok alami ngene iki kabeh kersane Allah. Ana penyakit e kersane Allah, ana sehat e kersane Allah. Ana melarat iso bengak-bengok e kersane Allah. Ana santri ra jelas nasibe tetep seneng ya kersane Allah. Wong ngalim ra mesti ora entuk gelar. Ya kok pondok ku payu. Nek gak kersane Allah ra iso. Lho karuan ora entuk gelar mesti alim nu subut mondok, ngalime ya ora mesti. Ora entuk gelar, ya kok do tetep mondok puluhan tahun agak pangeran sing ngersakno ora iso. Wis jos tenan pangeran. Kuwi nek orang mondok salah ku. Nek mondok modern kula rapati gawa. Kan wajar kan ada gerakan orang untuk dapat gelar, dapat ijazah. Pondok salah yo. Kok pondok sarang lirbo santri sakmono iki. Padahal yo ora yakin kasil ngalim, yo karuan ra entuk gelar. Yo seneng ae uripe. Bariku rabi untuk ngrapati ayo sowan. Mertuane duwe mantu ra jelas wis suwen e, Pak. Aduh. Lho karuan dekne dhewe ndonga njuk mapan niku ora mandi, yo akeh masyarakat yo ndonga. Cek pinter ya pangeran ngatur donya. Paham ya? Dekne dhewe ora kefoto, ngono Pak Yai ini dongakno anak kula kefoto, dal ki ini iki zaman mondok ora kefoto. Ngono ku ya ndonga apa maftah lahu. Allah Karim ya Allah, saking pitere pangeran ngelola makhluk paham ya. Ya wis iku rezekimu wis. Ngono ku ya salam templek ramandillah. Saking apikane pangeran apa saking apikane. Wis pokoke alhamdulillah, pokoke urip wis bejo tok, enak. Kaya hafid rapati lanyah lah terkenal hafid ngono yo ana sing kultus yai dalam kula barokah padahal Qur'ane gak lanyah blas. Tapi wong pangeran gawe imet ngono lalah wong do yakin barokah. Yes nikmati wae napa nikmatilah kesalahpahaman ini. Pangeran lho kula sering nangis lho Roswantri teng nggih pokoke teng Lirboyo, teng Sarang, teng pundi-pundi. Nangisi pangeran maksudnya iku nangisi pangeran cek hebate, cek apikane. Gelar rantuk ngalim ra mesti tapi wong ya happy ya. Nek sing kasil ngalim karuan kan memang kasil ngalim kan, tapi iku jumlahe mung pira. Bariku rabi mertuane sayang, masyarakate sayang. Wes ngono ae imam masjid, takwa, padahal dhewe takwane biasa. Ngono Ramadan ya bulan penuh rahmat maka isilah dengan ibadah. Aduh, bar ngomong ngono mulai turu mleko. Ribet wis. Kula nu nate foto-foto tanggal loro. Kanca kula mboten nate mriki tanggal loro. Wong wis dadi kiai teng Tuban. Iki wong Tuban. Dadi kiai tanggal loro mrene. Miso-miso. Wah, semane Gus. Getun aku dadi. Mun-muni getun kanca kula malah kakak angkatan kula. Wong ireng men. Dadi kiai tapi ireng. Karena ini ireng. Ireng keriting, seribet wong ireng keriting kok seribet.
Ndekne iku protap. Ndekne iku dadi kiai pertama lagi 2 tahun pertama ngiyai. Mertuane mati maksudnya kan terus diangkat dadi kiai. Khutbah pertama hari Id karena pertama jadi kiai. Ndekne khutbah man shoma Ramadan wa atba'ahu sittan min Syawal fa ka'anna ma shoma dahra kullu. Wes pokoke Pak Fadilah poso 6 dina Syawal padha karo poso setahun wis. Ndekne lagi gesanyaran anak mantune kiai den. Mertuane bar mati kan dadi kiai. Singkat cerita memang wis ireng keriting no. Rene tanggal lho. Rene mau miso-miso mau cerita. Tanggal kedua isu-isu, ndek niku rokokan. Tanggal 2 Syawal rokokan kopi. Tamune iku wong lugu, wong utun lugu. Pertama, Pak Yai, baru roti ini rokokan mbek ngopi. Pak Yai getun kula poso. Kula poso iku anut jenengan. Jumlah jenengan ra poso. Bocane pondok mbolet wong kanca kula ya mbolet bocane pondok. Bariku langsung rene cerita. Ya tak nyem, lah opo ke khutbah nang ngono barang. Yo mbok nerangno sing umum-umum. Niki Id nggih, wis ora ana salah nggih sepuro-sepurane sedanten. Jare karepku ora engkek ngono Gus. Maksude kiai debutan gawe ya engkek lah niate. Gak ngerti ana wong lugu poso. Tanggal 2 Syawal iku poso. Sowan dekne pas rokok. Akhirnya dekne ngomong, "Mun Mbah batal wae timbang gremeng, Mbah." Dadi dekne dolan rene mau ape cerita iku. Nah niku kakak angkatan kula. Akhirnya nasihati kula, "Ya Gus, pokoke aja geman khutbah sing kira-kira ora iso nglakoni." Lah opo khutbah ngono? Ya kejemen jogeman khutbah ngono. Mana khutbah Syawal biasa. Alhamdulillah badhe poso. Nggih mugi-mugi swara pangeran. Wis monas. Yes. Mun Pak nggih mengke mangan-mangan jajan syukur ngono. Ora usah nerangno summa atbahu sitan min Syawal ora usah. Nek kowe ora iso nglakoni ora usah. Utawa iso nglakoni tapi potensi tengah dalan mandek ora usah. Kowe sing umum-umum ya apa? Nggih Pak nggih, pokoke Syawal silaturahim nggih, pokoke wis ngono ae. Nggih, pokoke bar poso nggih, mugi-mugi tambah apik, nek mboten nggih wis tobat ngono pokoke. Ndekne kepah Pak. Sering mriki lha. Angger tak gojlok. Wani khutbah ngono ora wis kuwah kok. Dadi Mbah Sepuh wong lugu mlebu pertama ro ndek nerokoan. Pak Yai getun kula. Wonten apa Mbah wonten apa? Kula niku sakniki poso. Gara-gara wingi dawuhe jenengan. Jebule jenengan. Aduh. Seling aku. Riyen kanca kula akrab kakak angkatan. Mun kula kandhani, wong ora usah sok saleh, biasa. Dekne karepe iku ape naik kelas ngono. Ape naik kelas nggih debutan. Ora usah berlebihan, apa? Ya cuman khutbah, mana khutbah biasa. Wis khutbah biasa. Wis mugi-mugi kula jenengan tambah sae nggih. Mboten nggih mboten napa-napa, Allah Ghafur. Allah akeh sepurane iki mugi-mugi nek. Enggak mesti ngomong Islam sing garis keras mesti kiai ra jelas lah. Timbang jelas tapi malah diwelehno wong ngene malah ribet apa? Wa min huwa bil qada lan iman be qada qadar kama kején perkara atakang teka puma fil khabari ing dalam hadis. Wa min hulan iku setengah saking iman ayung doro utawi yen to iso ditingali sapa Allah taala bil absar. Ya kita iman percaya nak soben Allah iku saged dipirsani. Wa min huwa minal jaiz wa wajibun iman iki ra dimenculot. Niki wa wajibun niki mosok nadumane ngono. Sajane ra dimenculot. Wa min rujuke teng jaiz malih. Wa min hulan iku setengah saking jaiz ayung doro te ento iso dipirsani sapa bil absar lan napa mripat. Ya kan iki kan bar wajibun terus wa min rujuke teng pundi jaiz malih. Lakin bila kevin tetapi tanpa cara walan hisore dan tanpa ngringkes. Maksudnya meskipun kowe kecelok iso ningali Allah teng swarga tapi ra iso bayangno Allah kaya apa. Walan hisoren tidak bisa mendefinisikan secara detail. Ini hisor itu napa? Mendefinisikan secara detail. Mulane khasrus syai' berarti kamu menguasai syai' itu. Jadi intinya apa?
di surga kita keceluk iso ningali Allah, tapi yo mau keceluk ningali. Hakikate yo ora iso nguasai. Mergo la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Tapi yo tetep keceluk ningali. Nah, tapi yo kenapa tak bahasano keceluk? Mergo kok ningaline bila kaifin walan hisarin. Lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Isbija izin krana kelawan sifat jaiz. Isbija izin krana kelawan sifat jaiz to barang sing oleh uli kod den taklek apa ru'yah. Hada ifam hada walil mukhtari dan ikut tetap kedua kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sabatat tetap apa ru'yah dunyan ing dalam dunia. Maksudnya melihat Allah iku wong mukmin kok ngenteni ning swarga, tapi khusus kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku zaman ing dunya wis nate mirsani Allah yaiku ning peristiwa Mi'raj. Ijine apa hada walil mukhtari dunyan sabatat. Jadi namung kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing nate mirsani Allah teng dunya niku zaman Mi'raj. Nabi Musa kan gak kasil ningali kan? Nggih kan falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Tapi nak kanjeng Nabi kasil faghasyaha ma ghasya. Wa minhu lan iku setengah sangi sifat jaiz irsalu jami' rusli utawi ngutus sekabehane rusul. Fala wujuba mengkorona wajib iku mujud bal bi mahdil fadli balik murni fadli Allah. Senajan to ngutus rusul itu hal yang super penting, tetep ae bagi Allah tidak wajib. Karena artinya kalau Allah punya kewajiban itu artinya Allah dipaksa oleh kekuatan lain. Padahal tidak ada kekuatan yang bisa memaksa Allah. Maka tetep ae ngutus rasul iku bagi Allah tetap sifat jaiz. Apapun pentingnya ada rasul. Karena kalau kamu katakan Allah wajib berarti ada kekuatan yang bisa mewajib-wajibkan Allah. Padahal Allah nggak mungkin ada kekuatan yang bisa memaksa Allah untuk melakukan sesuatu. Ini ngoten tok, butuh era wajib ngoten tok. Tapi tentu Allah bimuqtadul hikmah ngutus rusul dan faktanya nggih ngutus rusul. Tapi tetap bal bimahdil fadli saking apiane Allah. Makanya ngutus rusul. Tapi tetap aja nggak bisa dikatakan wajib. Kalau dikatakan wajib berarti Allah dipaksa oleh kekuatan dan itu tidak mungkin. Lakin bidzat tapi neklan iki imanun atau iman kita ikut wajib.